dawuh saking panjenenganipun Bapak Kepala Desa. Ya, bangga. Sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Sujud ingsun mring Hyang Maha Suci. Sakepane Mas Butun. Ya. Terus Eling lamun manungsa tinita ngaturaken wujud dalu kunjuk dhateng panjenenganipun Ibu Leli. Oh ngono, iki sapa nama? Panjenenganipun Ibu Leli kuwi anggota dewan. Oh ngono. Oh dewan. Ya, selalu apik ana sakit lawan warga masyarakat desa Glonggong khususnya dengan ini. Alhamdulillah semoga beliaunya sehat walafiat. Amin. Ya, terus lanjut Mas. manembah marang Gusti Kadang-kadang panitia nduk. Sing dipangersani kadang keluarga Mas Nasruddin. Pak Woto Yono ono semangatnya luar biasa. Mas Anton semangatnya luar biasa. Mas Tony Yono ono. Mbak Ranto, wah iya semangatnya luar biasa. Mbak Sunadi, Mbak Biayi Sepuh, dan ono jadi mesti nonton wayang. Mbak Primo, Biayi Sepuh ono ini, tokoh masyarakat di Sepuh ono ini. Bapak Mesiran sing daleme loro kukus keluarga lho sing 6 sasi sepungkur uga nimbali kula nang bisa kanca. Alhamdulillah. Semoga sehat sedaya keluarga. Uga Pak Kateno, kula lekno. Sesuatu. Ya. Terus lanjut Mas. pinuti lanake ayo among kanggo sanguning mati dari BPD Desa Glonggong. Semoga Desa Glonggong pada umumnya dari dusun Kelingan khususnya semakin solid, guyub rukun, lan tansah pinaringan keberkahan dari Yang Maha Kuasa. Amin Allahumma amin. Mas Dalan nyuwun kembang campur sari tambal ban. Tambal ban. Ya, buat atur oke. Iya, tambal ban cacat mau mesti guys. Ini nambel ban. Iya, ya, lanjut. Anjok mring kasap puranan yen imande Ketua RT Kasun Lingkungan, Kelingan. Ketua RT Kasun Kelingan, Yud Gubuk Asmoro dan Satu Hati. Atur oke. Terus ati madhep mung sajuga nuraken tansah ana tepi wajib Gusti paring ijazah
pinakali garuh saking bagianipun Bapak Kepala Desa lho. Ono pembeli ngaturke. Ngaturke, ya terus. Yeah.